Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam kerutuan godhong jati. Cakep. Terus pundi, Pak? Cakep. Ulangi nggih. Godhong salam kerutuan godhong jati. Sing jawab salam mugi-mugi diparingi lancar rezeki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salam lah kok ketutupan kelaras. Kok malah banteran Cak Basori. Ulangi. Godhong salam lah kok ketutupan kelaras. Sing jawab salam mugi-mugi utange ndang lunas. Jawab cakep era gelem banter giliran masalah utang amine biyanter. Kula wangsuli malih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Walladzi amarna bi iqamati syi'ari dinil islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu khairul bariyah. La haula wa la quwwata illa billah amma ba'd. Hadratul mukarramin, para alim ulama, para pak yai, bunyai, para ustaz, ustazah, para habaib syarifah, para sesepuh, ugi para pini sepuh ingkang sanget kawula mulyakaken. Saha ingkang sanget kawula hormati. Dumateng sedaya panitia penyelenggara pengaosan wonten ing dalu menika. Ingkang kawula hormati, dumateng Bapak Kepala Desa beserta perangkatnya, ingkang kawula hormati, dumateng sedaya para tamu undangan ingkang rawuh wonten ing dalu menika. Ingkang kawula hormati, dumateng sedaya jamaah ingkang rawuh wonten ing mriki panggonan, jamaah sholawatan, selain jamaah sholawatan, jamaah pengajian, selain jamaah pengajian, jamaah tahlilan rawuh napa mboten? Rawuh jamaah khataman, yasinan, waqian, wonten napa mboten? Manakiban, torekotan, rotipan, burdan, bantengan, bagian manakib kedik, yasinan kedik, wakian, kedik narian, paling mek loro begitu bantengan kabeh teko. Boten kesupen malih dumateng Bapak Linmas, Bapak Ansor, Banser, Ibnu, PPNU, Muslimat, Fatayat, tukang son, tukang terop, tukang putu, tukang shooting, tukang parkir, bioto sinoman, tukang sadean, sedaya ingkang kawula hormati. Pertama-tama marilah kita ucapkan puja dan puji syukur kita ke hadrat Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Karena atas rahmat, taufik dan nikmatnya kita semua dapat bermuwajahah, dapat bertatapan muka di tempat yang insya Allah penuh dengan barokah ini dalam keadaan sehat walafiah. Amin Allahumma amin. Salatullah wassalamuhu semoga tetap tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta para keluarganya, para sahabat-sahabatnya, juga kepada umat Islam semuanya. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, alhamdulillah wonten ing dalu menika kita kalian Gusti Allah dipun pinanggihaken wonten ing mriki panggonan dalam keadaan sehat dan bahagia. Mudah-mudahan barokahnya ngaji, barokahnya silaturahmi pada malam hari ini, ilmu yang kita dapat dari sini tempat mudah-mudahan manfaat dunya ngantos dumugi akhirat. Barokahipun ngaos, mugi-mugi kita sedaya dipun paringi hidayah,
Dipun paringi tambahing rasa iman lan takma dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Amin. Barokahipun ngaos, mugi-mugi kita sedaya dipun paringi kesehatan zahir batin. Umure panjang barokah, dijauhkan dari balak dan musibah. Anak putune solih solihah, rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Rezekine lancar kathah turah barokah. Menawi turah kenging saged tumbas kebonan lan sawah. Lek turah malih kenging damel nambahi tumbas omah. Lek turah malih kenging damel tumbas sepeda lan motor sing mewah. Lek turah malih kenging damel tumbas sapi sing lemu-lemu lan bengah-bengah. Lek turah malih kenging damel sarung-sarung bidal ziarah dateng Makkah lan Madinah. Barokah ngaos menawi sampun wekdale kita dipun pundhut kalian Gusti Allah, mugi-mugi dalam keadaan husnul khotimah. Alhamdulillah. Bapak Ibu ingkang kawula hormati, sak mangke jarum jam menunjukkan pukul 21:03 menika tiang codo leh Mas Tani menika sekitar jam 09.00 nggih ta. Biasanipun yah manten malah sak mangke niki musim-musim asrep, musim dingin. Yah manten niki biasane sampun cepak-cepak sing badhe sare, sampun pasang kasut, narik selimut, tunggale nggih sampun blonyoan remason. Ananging yah manten panjenengan tasik ngempal lenggah sareng-sareng wonten ing mriki panggonan niate ngaos sareng-sareng meskipun acarane niku dadaan. Lah nggih to. Ananging panjenengan semangat tur kompake luar biasa. Lah niki jam 09.00 lagi miwiti ngaji, kinten-kinten mangke ngajine nyuwun rampung jam pinten? Jam pinten? Jam piro Cak Basori? Jam 12. Ngerti ngono mau ra sida tekok ya Le. Ngapunten Pak, codo menika menawi pengaosan niku pancen nggih buyare mesti meh tengah wengi ngaten nggih Pak nggih. Ya Allah, jan kompak semangate luar biasa. Ngapunten menawi bantengan buyare jam pinten Pak? Subuh. Jadi bantengan buyare subuh. Oh, nggih. Berarti niki panjenengan maksudnya pengajian moh kalah kalih bantengan ngoten to. Nggih. Nggih mboten napa-napa jenengan nyuwun buyar subuh niki asline nggih mboten masalah. Soale dalu menika keleresan kula mundhut jadwal namung setunggal kemawon. Dadi paribasan buyar meneh jam 7 ya ora apa-apa. Soale kan ya ngiras-ngirus saiki kan karo anu ya le malam kemisan ngono ya. Heeh. Terus mboten napa-napa ning panjenengan kinten-kinten sanggup napa mboten? Sanggup. Kiat napa mboten? Kiat. Sanggup, kiate kiat. Kula nggih sanggup, kula nggih kiat. Nanging pangapunten Pak namung mboten nutut ngaten mawon. Nggih. Heeh, maksude danae sing ra nutut. Para rawuh ingkang kawula hormati, langsung kemawon kangge ngawali atur, monggo dipun awali kalian waosan sholawat sareng-sareng. Nyuwun dumateng ngarsanipun Gusti Allah, mugi-mugi acara wonten ing dalu menika angsal ridhanipun Gusti Allah ugi angsal syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورقا صل على محمد. Alhamdulillah, para rawuh ingkang kawula hormati, sakmangke monggo ngaos sareng-sareng acara pada malam hari inggih menika dalam rangka memperingati tahun baru Islam 1447 Hijriah, Gang Merdeka, Desa Codo, Kecamatan
Wajak, Kabupaten Malang, Provinsi Jawa Timur, negara Indonesia. Neng kene sik melu Indonesia nggih Pak nggih. Indonesia sisih sisih ndi le? Sisih etan kidul. Berarti ngetan titik Australia di sana. Alhamdulillah sak mangke warga desa Codo Jalan Merdeka ngawontenaken pengajian umum dalam rangka memperingati Muharram. Lek basa Jawane niku memperingati Surowan. Ngaten nggih? Nah, para rawuh ingkang kawula hormati, di dalam 1 tahun Gusti Allah menika dalam 1 tahun Gusti Allah ndamel 12 wulan. Dadi setahun iki ana 12 wulan. Ibu-ibu hafal bulan-bulan di dalam 1 tahun niki namine bulan napa mawon? Apal napa mboten? Monggo dipun waos dipun sebut mulai bulan Syawal. Ayo. Sel bes su sa ba'da madi ru moro-moro dilungkas wis poso maneh, dilungkas riyaya maneh, lawang kelambi kreditan winganane iku tunggale durung mari. Dalam 1 tahun itu ada 12 bulan dan di dalam 12 bulan menika wonten 4 bulan ingkang anggadhahi keistimewaan ingkang luar biasa. 12 bulan sing panjenengan sebut niku wau Gusti Allah Subhanahu wa taala maringi sekawan sasi ingkang anggadhahi keistimewaan, ingkang anggadhahi keutamaan ingkang luar biasa. Bulan napa mawon? Ingkang pertama Dzulqa'dah. Dzulqa'dah niku tiyang Codo ngarani wulan Selo. Dipun iling-iling nggih. Sing nomor kalih bulan Dzulhijjah. Tiyang Codo ngarani wulan besar. Sing nomor 3 bulan Muharram. Kata-katae kalih tiyang Jawi dikenal kalih wulan Suro. Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Selo, Besar, Suro niki panggone jejer berturut-turut. Lah niki termasuk bulan ingkang anggadhahi keistimewaan ingkang luar biasa. Berarti kantun 1 bulan ingkang dereng disebut. Lah bulan menika panggone ora jejer, panggone misah, tapi termasuk bulan ingkang anggadhahi keistimewaan. Namine bulan Rajab. Bianter rombongan keliru. Jadi Selo, Besar, Suro, Rejab menika Masya Allah termasuk bulan-bulan yang mulia, bulan yang istimewa. Monggo sugeng rawuh, monggo pinarak Pak nggih. Nggih, monggo lenggah ten ngajeng nggih. Timbangane glondang nggih, nggih monggo, monggo. Monggo, nggih, monggo pinarak. Monggo disekecakaken menika daharipun monggo dibuka steplese wau dereng dibuka, Pak. Nggih, nggih, nggih. Niku lengsere tasik steplesan niku. Nggih, nggih, nggih. Dibuka mawon sanes hiasan. Nggih, monggo, monggo, nggih, nggih. Ibu-ibu nggih ngoten asal kotakan napa mboten wau? Nggih, sampun telas napa dereng? Nggih, monggo kalih panjenengan dahar kalih diketemili kados tiyang ningali ludruk ngoten niku lho monggo, monggo nggih. Dadi ngaji niku kan kedah santai ngoten mboten kantuk sepaneng ngoten mangke kan nggarai cepet kesel cepet ngantuk. Dadi panjenengan ngaos mirengaken kalih dahar gorengan gedang goreng ngoten monggo. Dadi nuwun sewu, dalam 1 bulan wonten 4 bulan yang istimewa inggih menika Selo, Besar, Suro, Rejab.
ingkang pundi sakmenika kita berada di bulan Muharram utawi bulan Suro. Masya Allah, ingkang pundi bulan Suro menika anggadai keutamaan dan keistimewaan yang luar biasa. Di antaranya barang siapa yang melakukan kebaikan di bulan Muharram, sinten tiange ingkang nglampahi kesaenan perintah-perintah saking Gusti Allah dipun lampahi ingkang saestu wonten sasi Suro, monggo Gusti Allah Subhanahu wa taala bakalan maringi kesaenan, bakalan maringi nikmat yang tiada terkira. Allah bakalan maringi kebahagiaan. Terus sinten tiange? Amin, nggih ngoten to. Sapi sing amin mong loro tok. Ya Allah, selain itu Gusti Allah Subhanahu wa taala bakalan maringi ampunan dateng tiang ingkang purun bertobat dateng ngarsane Gusti Allah. Intinya barang siapa yang melakukan kebaikan maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan pahala yang berlipat ganda. Sebaliknya, nah, sak walike, sak wangsule sinten tiange ingkang taksih remen nglampahi pendamelan kirang sae utawi pendamelan ala luweh-luweh wonten ing sasi Suro lho, akhire dos pundi mboten diganjar sae, akhire ya awake dhewe ya bakalan nampa dosa sing ra kira-kira. Sakmangke monggo panjenengan nangen-nangen piyambak, monggo panjenengan pilih piyambak. Kinten-kinten panjenengan niki luweh milih kepingin kathah pangapurane, kepingin kathah ganjarane, kepingin ngraosaken kebarokahan saking ngarsane Gusti Allah, napa malan kepingin kathah ngraosaken nuwun sewu dosane. Ibu, kok jenengan sami anteng niki napa kinten-kinten mangke sing anteng wangsul rumiyin? Lah nggih kok sami anteng-antengan. Intine jenengan kepingin angsal ganjaran akeh napa oleh dosa sing akeh? Sabasori milih sing titak? Milih ganjaran napa milih dosa sing akeh? Oh ganjaran. Lu tak basori ae milih ganjaran lah kok liyane kalah. Jelase menungso sing normal kepingin noleh ganjaran akeh saka ngarsane Gusti Allah. Mula lek kepingin noleh ganjaran akeh, kepingin noleh pangapuran akeh, kepingin oleh kebahagiaan kenikmatan yang tiada terhingga, monggo awake dhewe dadi menungso sing manut dhateng ngarsane Gusti Allah. Sing awale paribasan, males-malesan, sembayange mulai sakmangke monggo ditata sing temenanan. Ayo dadi menungso iki sing tobat nang pangeran. Sembayange aja keteteran, sembayange aja males-malesan. Ayo ditata temenanan anggene ibadah dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Diwiwiti mulai sakmangke. Keranten napa? Sasi Suro menika adalah bulan pertama di dalam pergantian tahun barunya umat Islam. Langgih to? Tahun baru Hijriah. Nah, bulan sing pertama manggoni inggih menika bulan Suro. Miturut hitungan tahune sakmangke 1447. Miturut hitungan matematikae berarti bertambah teko 46 nang 47 menika nambah 1 tahun. Nggih napa mboten? Niku miturut hitungan matematikae. Ananging miturut hitungan kehidupan kita sehari-hari tambah tahun nang 1447 niku bukane malah ngolor umure awake dhewe, tapi kula kalian panjenengan sedaya tansaya nyedhek karo pestine, karo patine dhewe. Tambah tahun bukan tambah ngolor, jelase umurku tambah dawa ora. Jelase kula kalian panjenengan sedaya tansaya nyedheki marang pestene dhewe-dhewe.
Lah mumpung sak mangke bulan Muharram bulan Suro menika kalian Gusti Allah disalap di pertama pergantian tahun baru nipun umat Islam, monggo sami-sami dandani awak sing awale ibadahe males-malesan, ayo sithik mboko sithik dirubah, belajar dadi manungsa sing manut marang sing kuwasa. Kinten-kinten saged napa mboten? Tahun baru Hijriah. Pangapunten. Kadang masih ada sebagian orang yang sering melupakan. Nggih napa mboten? Kebanyakan orang ingatnya hanya di tahun Masehi saja. Kadang lho Pak, nuwun sewu, ana anake takon nang makne. Mak, saiki tahun baru Hijriah iki tahun pira to, Mak? Mak jawab, "Alah mbuh aku ora roh ngono iku ora mitani ngono iku ya mbuh 46, mbuh 45, mbuh 44, mbuh 47. Pokoke rohku meneh iki dina Kamis waya bayar angsuran mekar iku tok." Nggih napa mboten? Takoni tahun-tahun ngono iku aku wis ora roh babar blas, lek sak rohku saiki itu ya tahun 2020 lho. Nang tahun Hijriah, nang tahun agamane malah ora ngerti, ora apal. Lah niki padahal awake dhewe niku agamane agama Islam. Kedahe apal, kedahe ngerti marang tahun baru Hijriah. Tapi nggih niku zaman sakmangke masih banyak sebagian orang yang melupakan tahun baru Hijriah. Mboten niteni tahun baru Hijriah. Menawi arepe pergantian tahun Masehi, ya Allah, persiapan disiapkan dengan serapi mungkin, semeriah mungkin. Lah nggih ta? Arepe ganti tahun 2020 teko 2024, ya Allah, engko bengi katene ganti tahun ngoten lho Pak. Isuk wis mulai rombongan budal nang pasar tuku wareng. Mulai bar asar wis akeh wong dodolan pinggir-pinggir embong, lek gak ngono dodol lewat status WA ready jagung manis. Bar maghrib turut pinggir embong turut ganggang wis kemebul tunggale kaya wong ngobong boto. Nggih napa mboten? Kalau era mandek-mandek kabeh para apa jenenge padha bakaran jagung, sing bakar sate dan sebagainya demi menyambut tahun baru Masehi, pergantian tahun. Begitu jam 00.00 jam 12.30 wengi wis mulai arepe mlebu nang tahun baru, ya Allah, penggaweane malaikat Israfil diambil alih. Kabeh padha meniup trompet. Sah nom-noman Happy New Year, Happy New Year, ya Allah. Apa maneh sing dodolan nanas nom-nom larise ra karu-karuan nyedeki cah prawan-prawan. Lah kuwi. Tapi begitu tahun baru Hijriah, ya Allah, kadang tasik wonten tiyang ingkang supe. Alhamdulillah, samangke warga masyarakat Desa Codo kalian Gusti Allah diparingi eling, diparingi emot, diparingi kamulyan kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita sedaya tasik ngemuti bahwa bulan Muharram menika tahun barunya umat Islam dan ngajak kita sedaya rawuh wonten ing mriki panggonan ngaos sareng-sareng. Mugi-mugi menika saged dados lantaran kita sedaya mlebet dhateng swarginipun Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Memasuki tahun baru Hijriah, monggo kula kalian panjenengan sedaya sami-sami hijrah. Hijrah dalam artian napa ning Siska? Hijrah dalam artian meninggalkan pekerjaan yang buruk, awake dhewe ayo padha berubah, belajar menata akhlak kita, menata ibadah kita agar kita bisa menjadi manusia yang lebih baik dari sebelumnya. Sakmangke monggo kita bermuhasabah. Muhasabah niku napa? Muhasabah niku awal dari kata hasibah. Artinya menghitung. Monggo sami ngitung, ngangen-ngangen, ngoreksi. Lek jarene wong Jawa niki grayah. Grayahe jitoke dhewe-dhewe. Kinten-kinten. Ten taun kepengker, kita menika taksih kathah nglampahi maksiate napa lebih kathah nglampahi ibadah. Jujur. Taun kepengker menika salate sampun sae napa dereng?
Dereng. Napa kok dereng? Lah tiyang saged jawab niku nggih kedahe saged maringi alasane. Lah ngoten to? Panjenengan paribasan dipun tawani, "Nya, iki ndang dipangan." "Enggak wis." Lho, enggak iku krana ana alasane. Apa kok ora gelem? Wis parek lho jawabane kan niku. Samangke kula tangleti ibadahe sampun sae napa dereng? Jenengan jawabe dereng. Pertanyaane kula terusaken, napa kok dereng? Kudu iso jawab. Halo? Sing garai dereng niki perkara napa? Halo? Sik to, aku kula niki kok curiga. Gak asline sing nang ngarepku iki menungso tenan apa dudu to? Ditakoni padha meneng kabeh iki samarku iki ning ngarepku iki dudu menungso ngono lho, Lek. Sing garai salat niki tasih ewet lakon-lakonane niki perkara napa? Perkara ana sing jawab ngantuk, ana sing jawab repot. Nggih ta? Nuwun sewu. Wonten taun kepengker Al-Qur'ane diwaos napa mboten? Sering buka Al-Qur'ane napa sering buka HP-ne? Al-Qur'ane taun kepengker hatam pinten Jus? Niki lek ditangleti ngaji kabeh padha bingung. Al-Qur'an ditakoni hatam pirang juz padha bingung, nggih ta? Nuwun sewu, Bu, nuwun sewu. Kula mboten tanglet Al-Qur'an hatam pirang juz. Ingkang kula tangleti malih sepindah. Wonten juz 3 dosa, nggih. Surat-surat pendeke kinten-kinten sampun apal sedaya napa dereng? Sampun apal sedaya napa dereng? Kinten-kinten saumpami panjenengan ngapali ana ning juz 30 tok niki kabotan napa mboten? Jujur. Ngapali ning juz 30 tok iki lho, abot napa mboten? Abot. Berarti lek abot kudu dilorot. Ora juz 30 nyel. Berarti njoko surat-suratane. Nah, Bu, aja juz 30. Nuwun sewu. Kula pengen tanglet niki pangapunten kula tak rada nyedak nang ngarep keranten niki lek ten mburi rada keberbeken kalih suwantene desel. Ngapunten nuwun sewu nggih Pak nggih, nuwun sewu. Surat Waqiah apal napa mboten? Apal napa mboten? Apal menika menawi diwaos piyambak napa ketika diwaos sareng-sareng? Lek diwaca bareng-bareng apal soale paribasan gak apal mirsani sampinge ngoten malih melu apal. Nggih ta? Yasin nggih ngoten, nggih ta? Terus sak mangke saumpama tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ngaten niku nuwun sewu langsung dintekne sak surat apal napa mboten? Mboten. Sah nem-neman surat nuwun sewu tabarek apal napa mboten? Tukang son apal napa mboten? Apal? Oh ya Allah istimewa. Loh, tukang son codok lho. Apa iki jenenge LCR sound system. Wajak apa to aku rapati ketok masih motoku papat. Oh ngono tok. LCR sound system ngono tok ya. Nuwun sewu. Kru LCR sound system mau tabarokal lagi apal? Apal ya? Apal? Jajale piye lek munek ning ngene piye? Piye? Apal lho le tapi mau tabarok ya Allah. Paribasan diterusne rodok kangelan. Niku herane lare sak mangke. Tapi begitu nuwun sewu TikTokan sak gerakane apal. Nggih to? TikTok sing viral apal. Hari manis, kurang manis sampai gula. Apa?
Apa maneh sing saiki ya Allah demenger. Ongker. Apal. Nuwun sewu tabaruk mau apal. Allah. Nggih, monggo Pak, nggih, monggo katuran. Nggih, mboten napa-napa. Nggih, badhe anu mirsani mberot napa pripun? Oh, nggih. Monggo pun, monggo, nggih, monggo. Nggih. Pancene nggih Pak Lurah niku pancene kedah bagi to. Nggih, maksude bagi dengan istri tua dan istri muda. Oh, sanes. Nggih, maksude bagi acara. Nyapa to basori keplok banter temen. Allah niku yang viral hafal, gerakan TikTok hafal, nuwun sewu semuanya yang ada di medsos hafal, tapi surat-surat pendek kadang dipuntes, ya Allah bacaannya keteteran, ngajine keteteran, makhrote tajwidnya keteteran, bahkan kadang ora apal beber belas. Saangke monggo dipun dandani. Bismillahirrahmanirrahim. Dandani ngajine, dandani sholawate, dandani salate, dandani akhlake. Muga-muga kita sedaya saged dados manungsa sing lebih baik dari sebelumnya. Amin Allahumma. Iku pramila ta apa menungsa iki kok kudu ngaji. Kula kalian panjenengan sedaya kalih tiyang sepah-sepah kita mulai cilik wis dingajakne turut langgar turut masjid. Nggih napa mboten? Zaman bapak-bapak ibu-ibu wekdal alit kalih bapak ibune dingajakne ten langgar, ten masjid, ten para ustad-ustad ten kampung lak ngoten to. Wong tuwa kepingine duwe anak sing mulya, duwe anak saleh-salihah, awake dhewe mulai cilik sampun dingajakne. Tapi sing garai iman, begitu wis mulai remaja dewasa nganti tuwa, ngono kadang malah ngajine sering ditinggalne. Al-Qur'ane ya jarang dibuka, sembayange jarang diopeni. Kan yo iman oleh wong tuwa didik mulai cilik, nggih napa mboten? Iman. Karepe wong tuwa kersane kita dadi wong sing mulya. Pramila saking menika kesempatan yang sudah kita sia-siakan wonten ing sasi Suro, wonten ing bulan Muharram, sak mangke monggo dipun lampahi malih. Ayo ditelateni sing temenanan. Soale tambah tahun awake dhewe ora tambah nom, tambah tahun tambah tua, awake dhewe padha nyedeki karo patine dhewe-dhewe. Ayo padha nglumpukne ngibadah sing temenanan bene awake dhewe padha iso nggawa oleh-oleh ketika dipundhut kalih Gusti Allah benjang. Amin Allahumma amin. Angkane ayo padha sing sregep ngaji. Bocah cilik-cilik jejer mare sandangane resik tumindae becik. Bocah cilik-cilik jejer mare sandangane resik tumindae becik. Sandangane resik tumindae becik. Sandangane resik tumindae becik. Sallu ala Nabi Muhammad. والآل والأصحاب من قد وحدا. Bocah
cilik ngenalne marang agama. Wong tuwa mulai cilik ngenalne marang guru ngaji. Lakokno sedeng wis tuwa kepleter karo penggawean, kadang sampai ora sempat buka Al-Qur'an. Padahal ya wis padha pirsa umur tambah tuwa. Napa kinten-kinten lek umur tambah tuwa menika kulit tambah kenceng? Napa kinten-kinten rupa tambah ayu? Napa rambut saya ireng? Boten. Tambah tuwa kulit tambah kisut. Rambut saya putih, pangapunten. Netra saya blereng. Untu saya merotol. Sikil saya linu. Langgih ta? Ya Allah, sikil linu kan ya kadang mlaku wis rapati kenceng. Nggih napa mboten? Sik name ya Allah kemayu menawi ditimbali. Mbak Siti iya. Celukane sik Mbak, sik pas Mbak Siti. Begitu diceluk Mbah Siti. Iya. Iya. Soale sikil saya linu, nggih ta? Postur tubuh nggih tambah saya bungkuk. Lho, masih kula ya ngono, sok ya ngono. Kulit ya wis ora kenceng neh. Biyen lek apan diceluk Mbak Siti, hai. Saiki celuk Mbah Siti, sapa ta ki? Ancene ya wis tuwa ya nduk, masih gawe kacamata barang wong ya ora pati ketok. Kowe iki asline sapa? Lho aku anakmu Mbah Moso. Anak-anake dhewe kadang pangling. Berarti kan tiyang menawi sampun sepuh menika ya sembarange suda, nggih ta? Untune suda, rambute suda, kesehatane suda, kabeh suda. Ra apa-apa, sehat suda ancene nggih wis wayahe. Rambut suda, untu suda, penglihatan suda wis wayahe. Tapi ibadahe aja nganti suda. Iman lan takwane aja nganti suda. Krana napa? Sing didamel asul-asul benjang pinanggihan dhateng ngarsanipun Gusti Allah sanes ayu rupa, sanes kuwate tenaga, sanes numpuke bondo donya, ananging ingkang didamel oleh-oleh benjang pinanggihan kalih sing kuwasa namung iman kalian takwa. Alhamdulillah sak mangke kita taksih dipun pinanggihaken kalian wulan sura malih. Kala wau ten ngajeng kula bahas sing sinten tiyange nglampahi kesaenan wonten ing wulan sura, Gusti Allah Subhanahu wa taala nikel matikelaken ganjaran dhateng kita sedaya. Pramila napa kadang ning wulan sura ya Allah tiyang menika kok banyak yang mengadakan acara-acara keagamaan, berlomba-lomba dalam hal kebaikan. Ya kuwi mergane menungsa ya kepingin oleh kesaenan saking ngarsane Gusti Allah. Lah nggih ta? Kepingin oleh ganjaran yang berlipat ganda. Di daerah-daerah biasanya menawi bulan Muharram menika mengadakan acara santunan. Napa malih ten mriki biasanipun tanggal 11 bulan sura ngaten nggih Pak nggih. Acara santunan sing disantuni sinten? Yatim piatu, duafa, janda-janda, lansia. Lansia iki janda yang sudah lanjut usia. Koyok Mak Ngat, Mbok Par, Mbok Tun, Mbok Jum, Mbok Ngat Mini, Mbok Suparmi,
Mbok paenah lho niki kudu disantuni. Soale yuswa niku sampun sepuh, nyambut gawe wis rapati kuat, bojo ora duwe, lho iki kudu disantuni. Aja milih janda muda golongane Erni, Wiwin, Tuti, Hermin, Erna, Asri, Dwi. Ya Allah. Ngono kadang ngono lho bapak-bapak iki sing semaur nggih lek kula kan nggih senengan enakan nyantuni janda muda. Soale lek janda muda menika kan masih kelihatan cantik, lek janda-janda tua kan senengane sobone apotik. Walah. Janda tua-tua kan sobo turut apotik, nukoni obat asam urat, kolesterol, darah tinggi. Kenapa mboten? Lek janda muda kan senengane mlebune turut atau toko kosmetik sing digoleki sido, eyeliner, maskara, benges lho, merah pipi ngono, wedak ngono wis ya Allah. Maceme akeh ana mulai skincare, siang malam, serum, terus mari ngono. Walah mbuh iki tunggale apa wae. Kan lek sing sepuh-sepuh wis ora pati kanggo ngoten niku lak wis ora penting ngoten nambah nggih. Sing penting kan bal pirik, remason, lenga tawon ngoten to. Angkane bapak-bapake kadang moh nyantuni sing tua-tua, soale mambune remason. Lah niki jadi Muharram menika sing disantuni janda-janda lansia. Nah, sapa wonge sing ngopeni bocah yatim? Luwih-luwih wonten ing sasi sura. Purun sedekah dhateng janda-janda lansia, dhateng duafa. Insyaallah Gusti Allah Subhanahu wa taala bakalan maringi rezeki. Rezekine sing berlipat ganda, dipun lancaraken rezeki panjenengan ngantos 1 tahun ke depan. Amin Allahumma. Amin. Tapi panjenengan pangapunten ampun salah pengertian. Oh, berarti dalam 1 tahun ke depan niki kula pun dijamin sogene neng. Berarti yatra kula niki jelas katae neng Siska. Pangapunten, rezeki niku jangan hanya diartikan yatra kemawon. Rezeki niku saged diartikan Gusti Allah Subhanahu wa taala maringi kesehatan. Niku nggih rezeki. Soale paribasan duwite numpuk akeh tapi awake gak sehat kan ya percuma. Nggih napa mboten? Bapak-bapak milih pundi, Pak? Milih yatra akeh, omahe gedhong, magrong bangune pinggir embong, tandurane lombok terong, bojone ayu moblong, tapi ngrik-ngriken penyakitan stroke, diabetes, darah tinggi, numpuk. Nuwun sewu, kalih nuwun sewu, duit pas-pasan, cukup gawe dahar, gawe nyangoni anak bojo, tapi awak sehat. Milih sing pundi, Pak? Milih sing pundi? Milih sing sehat. Ibu-ibu milih pundi? Bojo sehat ning ora duwe duit karo bojo ngrik-ngriken penyakiten kemlingkingen tapi duwite akeh. Milih pundi, Bu? Pinter. Berarti wong wedok normal. Ya Allah, pancen pilihan bapak kalih ibu niku beda lho. Lek jare bapak jarno masih rapati duwe duit, sing penting awak sehat. Lho, sehat sak sembarang kalire, wong lek sehat insyaallah bojo tiap 2 tahun sepisan manaan. Lak ngoten to. Iku pilihane bapak-bapak. Tapi lek pilihane ibu-ibu lho, percuma duwe bojo sehat, ngetengi tok ben 2 tahun sepisan. Tapi ya Allah, kate tuku skincare angele gak karu-karuan. Gak apa-apa, bojoku masih loro-loron karek belum karo kulit. Sing penting duwite mili. Iku lek jarene wong wedok. Ya Allah, kinten-kinten tiyang model ngaten iki ten daerah Codo tasik wonten napa mboten? Berarti wong Codo iki akeh sing ngingu bojone ngrik-ngriken. Nggih. Ya Allah, berarti jenengan paribasan duwe bojo ngoten niku mung mlirik tok ambekan mengkis-mengkis munggah Senin Mudun Kemis pokoknya kalau duit ora masalah. Ya Allah, Codo lek cateten tulisen Codo. Kowe paribasan katene rabi takonono sik KTP-ne arek endi? Arek Codo ra sida ngono. Engko aku dingu ngrik-ngriken kis-kisen.
Allah. Jadi rezeki itu jangan hanya diartikan berupa uang saja. Awak sehat niku rezeki. Rezeki. Omah gede kaya ngopo, bojo ayu kaya ngopo, ya Allah. Tapi lek sing lanang gak sehat, ya ora nikmat. Nggih napa mboten? Ana dayuh mlebu mek digawe sawang-sawangan ning ndukure amben. Gak nikmat. Tapi sugih gak karu-karuan. Arepe dahar napa mawon, ora iso. Ora iso ngrasakne nikmat. Katene mangan iwak wedhus, iwak sapi, darah tinggi. Iku iwak-iwakan. Janganan niku lho angel. Mangan jangan bayem, mundak getene 230. Jangan bayem. Katene mangan jangan kacang, engko asam urate munclak. Padahal janganan. Arepe dikei tempe utawa tahu padahal dikukus. Yo pancet kok malah asam urate gak karu-karuan. Arepe digorengne apa tah apa ngono digawekne mendol apa tah apa krana goreng-gorengan wedi kolesterole mumbul. Nggih napa mboten? Akhire mati urip mung terong tok sing dikukus. Yang jenenge terong dikukus, salah terong dikukus niki lak nglimprek to, Pak. Lemes to, kisut to. Soale lek mangan terong ora kuwatir darahe munclak, ora kuwatir kolesterol asam urate munclak, tapi resikone ya lemes sak sembarang kalire. Ya awak lemes sembarang ya lemes, dadi ya mung nglimpruk tok ngono kuwi le. Jare bojone gak masalah, sing penting metu duwite. Ora ya bahaya ngene iki. Terus sak mangke, rezeki juga tidak hanya diartikan awak sehat kemawon. Rumah tangga bahagia niku yo termasuk rezeki. Awak sehat, omah gedong magrong-magrong, anak manut, tapi bendino lanang wedoke ning omah bengkerengan. Nikmat napa mboten, Pak? Mboten. Karo sing wedok liyane diuring-uring. Tangi kisuen, diuring-uring jarine selak arepe nang ndi ketemuan karo sapa, janjian karo sapa. Tangi kawanan sing wedok muring-muring bioh wong lanang kok tangine yah mene, ngene iku bojone arepe dingoni apa? Ana wong lanang gak nyambut gawe karo sing wedok diuring-uring maneh yo, ngene iku lho, untung-untunge aku sing dadi bojomu. Masih riko ora nyambut gawe untung-untunge aku sik nriman. Keliru. Bojo kadung sregep nyambut gawe gak mulih-mulih keliru maneh disenani gae, kowe iki wis 3 wulan gak mulih-mulih awak dianggurno padane butoyib. Keliru. Begitu mulih neng omah isine panas mung tukaran. Jadi rezeki itu tidak hanya diartikan uang, rumah tangga bahagia juga termasuk rezeki. Sakmangke awak sehat, bondo donya ana, karo bojo angor akur, tapi anake ya Allah, bendina leh ngandani nganti nyuwekne lambe. Oh niku gak tahu ana ndek omah akan mulai sekolah liyane ucul. Beduk-beduk wis layangan. Tok, lek gak ngono ndek omah HP-an. Tok, dikandani ibu, dikandani bapak gak tahu manut. Oh niku dikongkon ngaji angel, kongkon lapo-lapo angel. Nek katene sak karepe dhewe ibumu ku biyen cilikane gak tahu kaya awakmu iku. Oh niku mbuh jan nurun sapa paling ngono niku ya turunane teko bapakmu. Nggih napa mboten? Bapake krungu gak, teko nggenku gak ana ngono-ngono iku. Teko nggenku iku turun-turunane wong saleh kabeh, ya sembayang ya ngaji kabeh ajeg. Ya paling ngono iku turunane teko wong tuwa lanangmu. Akhire perkara ngandani anak rapati digugu, wong tuane tukaran. Mung mergo rebutan bener. Nggih napa mboten? Berarti kan malah mboten bahagia. Jadi panjenengan mantun nyantuni yatim piatu duafa janda-janda lansia mangke saumami kalian Gusti Allah diparingi rumah tangga bahagia, anak soleh-solehah, awak sehat. Niku rezeki yang harus kita syukuri. Sing sinten tiyange purun matur nuwun dhateng ngarsane Gusti Allah, insyaallah semakin ditambah nikmati kali Gusti Allah. Amin Allahumma amin.
Amin. Bapak Ibu nuwun sewu. Kepingin urip dicintai kalih Gusti Allah napa mboten? Pengen dados tiyang ingkang sae napa mboten? Pengen uripe mulya napa mboten? Menawi tiyang kepingin uripe mulya, bahagia selamat donya dumugi akhirat. Nggih niku. Ayo padha manut marang sing kuwasa. Luweh-luweh dandani agamane. Dandani salate. Dandani iman takwane dhateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang saestu. Lajeng carane dados tiyang sae niku dos pundi to ning Siska? Carane dadi wong sing apik pertama latihana dadi ya wong sing dermawan. Dadi ya wong sing sregep weweh. Dadi ya wong sing seneng sedekah. Wong lek gelem apik marang sepadaning manungsa, wong sregep weweh dadi wong dermawan. Ya Allah, insyaallah menika termasuk kategori tiyang ingkang purun nglampahi kesaen. Intine dadi menungsa kuwi aja dadi menungsa sing met. Aja dadi menungsa sing aja dadi menungsa sing cetil. Aja dadi menungsa sing mlek. Aja dadi menungsa sing gegem. Aja dadi menungsa sing gambir codo. Nyapa leren adoh-adoh ngulon nang Blitar ning codo iki wong cekil yo akeh karo-karo. Jenengan niki lek ngomongne Blitar mundak railok ala wong ning codo iki ya wong cekil kan ya tumbukan to. Wonge ya teko ngene iki jarno. Wonge ya krasa karo ndiklu ae ya bene. Wonge ya ana sing lungguh nglesot ya ana sing lungguh ning kursi ya bene krungu. Aja dadi wong medit. Jadilah orang yang dermawan dalam keadaan sempit ataupun lapang. Sedekah itu tidak harus menunggu kaya. Jenengan lek ngenteni sugih, ya kapan? Awake dhewe gak ngerti kapan arepe dikeki sugih. Nggih to? Jenengan ngenten-ngenteni sugih, sedekah Allah soae aku lek wis sugih. Begitu sugih ya Allah wedhite gak karu-karuan. Begitu sugih dilalah Gang Merdeka arepe ana acara pengajian. Mari ngono, panitiane danae kurang titik. Golek donatur. Assalamualaikum. Dodok-dodok. Dibukai karo sing lanang. Waalaikumsalam. Oh sampean to, Pak. Nggih. Ana perlu apa niki lho, Pak? Niki badhe wonten acara pengaosan lha pancen dadak niki, Pak. Dados niki danae kirang kedi. Niki nggih nyuwun saikhlase panjenengan kagem menyumbang acara njing ben niki. Sing lanang karo rogo-rogo kesak, sik kait nglebokne tangane nang kesak. Lha sing wedok tuh nyapo. Iki lho golek sumbangan arepe ana pengajian. Ngono ngomong durung mari karo sing wedok wis sauri. Yo, sumbangan. Ya Allah, makanya jadilah orang yang dermawan dalam keadaan lapang ataupun sempit. Sedekah tidak harus menunggu kaya. Mulai sakmangke kulinakno. Dadi wong sing seneng weweh. Dadi wong sing seneng maringi. Luweh-luweh dalam hal kesaenan. Ora ana ceritane wong melarat perkara sregep. Sedekah ingkang panjenengan paringaken sakmake wonten ing alam donya, insyaallah menika saged damel istana panjenengan benjang wonten ing swarginipun Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Matalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah
wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Ibaratnya wong sing gelem sedekah menika kalian Gusti Allah, ya Allah ditikel matikelno. Sing sapa wonge gelem maringi paribasan yatra 1000, kalian Gusti Allah bakalan diganti yang lebih dari itu. Meskipun nantinya tidak berupa uang, bisa berupa kesehatan, kebahagiaan dan lain sebagainya. Mula lek kepingin ngawali dadi wong sing sae, yo ayo awake dhewe belajar diwiwiti teko sregep sedekah. Lajeng sing nomor kalih, yen kepingin dadi wong apik, ayo kula kalian panjenengan sedaya sama-sama bisa belajar jadi orang yang bisa menahan emosi. Jangan menjadi orang yang pemarah. Ojo dadi menungso sing senengane ngamukan. Ojo dadi menungso sing senengane rasan utawa metemah ngalor ngidul ngetan ngulon tur adu domba. Ojo senengane dadi menungso sing pencapen ojo peco nyengal. Ayo belajar dadi menungso sing sabar. Lamature bocah alit-alit menika ketika sekolah niki dipraktekaken dateng griya orang sabar disayang Allah. Lah ngoten to? Wong sing sabar niki uripe dicintai karo Gusti Allah. Begitu juga jare bapak-bapak lek ngandani ibu-ibu ten griya sing sabar, Bu. Wong sabar iki rezekine jembar. Wong sabar iki gegere ya jembar. Akeh-akeh wong sabar iki lak lemu-lemu ngoten to? Wong sabar iki rezekine jembar. Lah wong nek Gusti Allah wis diwadahi sabar rezekine jembar. Kok kadang ibu-ibu ning omah senengane kok sik ngamukan. Nggih napa mboten? Wayahe ana tarian listrik, ngamuk, bayar banyu, ngamuk, bayar SPP, ngamuk, undangan bubuan akeh, ngamuk, mari ngono kasute anake suwek, ngamuk, sepatune jebol, ngamuk, bojo belanjanane saya titik, ngamuk. Napa nggih ngaten, Pak? Ibu-ibu ten griya napa ngaten? Ya Allah. Oh mboten Bu, alhamdulillah. Berarti nriman nggih Bu nggih. Masya Allah istimewa luar biasa. Jadi senajan wonten rekening listrik, kebarengan kalih rekening banyu, kebarengan kalih undangan bubuan, kebarengan kalih SPP ne sekolah, SPP ne ngaji, sedaya datang dalam waktu bersamaan, gak kebarengan karo gas entek, beras entek, gula entek, kopi entek, lengo entek, brambang entek, bawang entek, sembarang kalir entek. Ngoten panjenengan ten griya ngucape dos pundi Bu? Dos pundi? Alhamdulillah istimewa ngene lho sing kudu dicontole. Lho. Kan gondang legi ngene iki wis ora ana blas. Oh. Nang kene iku gas entek. Alhamdulillah. Ngoten nggih Pak nggih. Beras entek. Alhamdulillah. Ngoten Bu. Lengo entek ya napa Bu? Alhamdulillah. Brambang bawang karo beras entek dos pundi? Alhamdulillah. Sabun atus sabun umbah-umbah entek dos pundi? Alhamdulillah. Undangan buahan numpuk dos pundi? Alhamdulillah. Tangga kiwa tengen ngarep buri ya Allah, mantu sunatan karo selamatan sewon-sewon, perasaane dos pundi? Alhamdulillah. Tapi ya mbah jawaban iki bener ta ora? Oh golek dhewe. Nggih ya Allah. Asline ten gondang legi nggih meh ngoten niku asline ya Le ya. Gondang legi menika menawi kadang beras entek, gula entek, sembarang kalir entek. Alhamdulillah Pak, berase telas.
Berarti menika tandhanipun keluargane awake dhewe menika doyan mangan nggih Pak nggih. Gondang legi. Brambang bawang entek ngono blonjo sik 3 dina lah kok no entek. Alhamdulillah Pak. Brambang bawangipun sampun telas Pak. Berarti menika tandhanipun oleh kula mbumboni janganan menika terlalu lekoh Pak. Menawi deterjene telas ngoten niku sing gawe umbah-umbah entek. Alhamdulillah Pak, kula tumbas suklin 1 kilo sampun telas. Berarti tandane kula niki tiyange rijikan Pak. Pancene kula niku menawi ngumbah klambi 1 menika kula umbah suklin 1 kilo Pak. Niku alhamdulillah Pak, lawuh-lawuh sedaya padha rijik menika kantun uyah mawon. Dene kula kalian panjenengan kalian yoga-yoga menika mangke luwe nggih monggo sego sekul menika dipun doletaken dhateng uyah Pak, tapi menawi sekule telas nggih monggo uyah menika dipun emut bareng-bareng Pak. Wong sing syukur dhateng ngarsane Gusti Allah masih mung ning omahe ngemut uyah, Masya Allah senenge ra karo-karuan. Soalnya ngerasa bahagia, soalnya ngemut uyah bareng-bareng. Apapun kalau ngemut uyah bareng bojo, serasa ngemut lautan. Oh, kamban yo le yo. Lah sak pira ombone yo le. Ya Allah, tapi lek diparingi paribasan iwak daging ono, iwak ayam ono, senajan kuwi tonjokan utawa berkat. Mie sembarang kalir jajan ono. Bendino ndek omahe mek mengeluh. Yo ngalah panganan pating pelesek. Ngene iki lho. Mene wis tekon neh. Ben tekon neh. Ngene iki arepe dikekno tangga kabeh ya padha duwe. Sapa sing arepe mangan padha meler-meler kaya ngene? Lah geger nang sapa? Aja diimbangi geger. Dadi yang menungso sing bersyukur dateng ngarsanipun Gusti Allah. Aja seneng ngamuk-ngamuk, aja seneng marah-marah. Wong niku lek seneng marah-marah menika ya ora pati penak sawangane. Wajahe ya cepet tuwane, kulite cepet keripute, diwasne niku ora ana ayu-ayune. Nggih napa mboten? Tapi lek wong ya Allah sumeh, sabar senajan mangan karo uyah. Alhamdulillah dinten niki kula dahar kalian sarem. Lho, mangan karo uyah tapi mesem ketokane seger. Ibu-ibu jenengan milih sing seger napa sing mboten? Seger. Mulai benjing Pak nggih ibu-ibu monggo dibelanjani uyah kemawon kersane ketok seger. Siap Bu? Bapak-bapak siap? Lek bapak-bapak siap, lek ibu ra siap blas. Dadi niku alladzina yaquna fis sarra'i wadh-dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas. Terus lek kepingin belajar dadi wong sing apik, ayo awake dhewe sing gampang bisa ngapura marang kesalahane liyan. Monggo awake dhewe iki dadi wong iki sing iso napa nggih menjadi orang yang pemaaf. Dadi wong ki sing gampang iso nrimo, gampang legowo yang bisa memaafkan kesalahannya orang lain. Aja dadi menungso sing pendendam. Aja dadi wong sing bedongkol. Aja dadi wong sing senengane mung kelingan tok marang kesalahane liyan tapi ora gelem mikir marang kesalahane dhewe. Lek jare Haji Roma Irama kae semut di seberang lautan kelihatan, gajah di pelupuk mata tidak kelihatan. Kesalahane wong liya ya Allah, diling diungkit mulai teko bongkot nganti pucuk, mulai rambut nganti pucuke sikil, kabeh rata, weruh,
Oh sing iku kaya ngono. Oh sing iku anake biyen meteng dhisik sadurunge rabi. Oh sing iku winganane lho padahal sik rabi oleh petang wulan tapi wis bayi. Lah lek sing iku ya Allah wis duwe bojo dhewe tapi penggaweane sik ngodangi bojone tanggane tok. Lek sing iki tanggaku sing iki penggane bendina liyane njukuki rambane tangga tok ae. Lah lek sing pinggir etan omah iki ya Allah padahal ora ayu ning ketoke kemayu. Ya Allah lek metu lho wedaan raine tok mau tapi delok nang ngisore wireng kaya kowe ulang tahun. Gemblok ning ndukur ning ngisor coklat. Dek sikile ku lu meletek-meletek delok entalah kentole barang mure gede-gede. Nek sing ndek mburitan niku ya Allah ngalor ngidul liyane kelambinan kuning, kudungan ijo roke abang. Lek diwasno teko doan kaya pemean mlaku. Sitoke maneh sing lanang lho lek celonoan nganti nglinting-linting kaya Astor. Lho to nang kesalahane wong liya apale ra karuan. Dileng terus nang kekurangane wong liya ya Allah apal ngelontok sampai keleke tangga lho diwasno jarine kaya ngempit kebut. Mergo rambute keleke dawa-dawa. Lho begitulah kok nang kono ngaca ning ngarepe tangan diangkat duduk kebut maneh le. Ya Allah tapi kaya suket leng. Suket Jepang. Kuwi aja mung seneng ngoreksi kesalahane liyan, aja mung ngiling-ngiling kekurangane liyan. Paribasan ana wong liya duwe perkara dateng panjenengan dadi wong sing gampang ngapura. Aja rebutan bener utawi golek bener karepe dhewe. Ayo dadi wong sing seneng nyelondoi. Lek iso awake dhewe niki senajan ora salah tapi gelem njaluk sepura dhisik. Contone ngaten, panjenengan mara nang omahe tangga sepurane ya yu. Ana pira-pira salah luputku nang sampean aku njaluk sepura. Iku mang sampean liwat karo aku tak rasani jariku sampean iki tak wasno. Rambutnya sampean kok melungker-melungker yu lek diwasno teko doan niku ya Allah yu. Kaya rambut kena mungker karo linggis yu sepurane ya yu ya. Sadurunge sampean krungu teko wong liya aku tak ngomong dhisik nang sampean. Mula sangka iku sampean kira-kira gelem ngapura dosaku apa ora yu. Aku pancene aku menungso sing keliru akeh dosane nang sampean yu. Mulai saiki aku tak janji aku ora bakal tak ulangi maneh. Muga-muga karo aku njaluk sepura iki iso dadi dalanku yu mlebu nang surgane Gusti Allah yu. Lho, sampean gelem ngakoni kesalahane dhewe niki jos, gelem njaluk sepura iki jos. Luwih sakmami panjenengan ora salah tapi gelem njaluk sepura luwih istimewa. Tapi menungso kaya ngeten iki jaman sakmangke limited edition. Angel golekane. Akeh-akeh menungso sakniki niki kabeh padha rebutan bener. Nggih napa mboten? Senajan salah kadang njaluk ketok bener. Malah sing bener kadang dadi keliru. Sing keliru njaluk bener. Wal afina 'anil nas. Ayo belajar dadi menungso sing gampang bisa ngapura kesalahane wong liya. Ilinga kesalahane awake dhewe iki malah numpuke ora karu-karuan. Awake dhewe iki menungso sing kakean dosa. Urip ning alam donya niki mung sedelo. Urip ning donya niki mung diluk, Bu. Ora kira awake dhewe urip ning alam donya sak lawase. Mari ngono lek awake dhewe ora apik nang tangga, ora apik nang dulur, ora apik nang kanca. Kerukunan mboten dijaga. Biasane mung plerak, mung semon, lek ketemu mek sledot dilalah mari ngono karo sing kuwasa dijukuk. Sapa sing arepe gotong? Sapa sing arepe gotong? Ngono kadang ya sik egois, alah gampang ning kula masih mboten digotong tangga niku gampang. Zaman samangke kan zaman semakin modern kan saged keluarga kula niku pesen Grab utawi Gojek. Akhire mati mayite digojekno. Dilalah gojeke pas pilek kabeh. Mari ngono sapa sing ngarepe? Nggo. Mlaku dhewe, kaya gilani ta le. Ya Allah, urip iki ora suwe. Mulai pada dadi menungso sing sae. Urip niki ibarat kaya wong mau mampir ngombe, sak selegukan. Urip kaya ibarat wong blonjo nang pasar wajak, gak kira nginep. Nggih napa mboten? Apa maneh turu sak lawase ndek pasar gak kira.
Urip ki ngoten awake dhewe mesti bakal mulih nang omahe dhewe. Jare cara dandang kula nek urip iki ning donya tan lami opamane jebeng menyang pasar tan langgeng ning pasar wae tan urung nuli mantoh mring wis maneh asale uni ing mangko aja sampat sangkan paranipun ing mangko padha weruh yen asale sangkan parandu ing uni aja nganti kesasaran urip ning donya tan lami urip ning alam donya ora suwe umpamane jebeng menyang pasar tan langgeng ning pasar bae kaya wong budal nang pasar ora kira meneng ndek pasar tak tan kurung nuli mantuk pring wis maneh asale uni mesti bakal mulih ning omahe dhewe-dhewe ing mengko aja samar sangkan paranipun ing mengko padha weruh yen asale sangkan parantuk ing uni aja nganti kesasar selama urip ning alam donya aja nglakoni urip sing kakehan pola aja nglakoni urip sing kakehan tingkah bene uripmu barokah paribasan diterusne karo basa wayangane hing samangkya siget kanthi kang winursita pekeparma si kecil mengilmu diar kakasan sapertata pitanakan nggih pundi to kang kaita adi dosa purwa eka sawiji adi luwih dosa 10 purwa wiwitan wiwitan ingkang kacariosaken senadyan to kathah titah Hyang Maha Kuwasa kang kasangga pertiwi kasumengan angkasa ngapunten niki terus pengajian napa wayangan Pak? Wayangan? Oh, pole sura-sura ngaten wayangan. Nggih, ngapunten Pak. Nuwun sewu biasanipun ketika wayangan menika nunggal napa ngundang dalang sak paket niku pinten Pak? Ngapunten pinten Pak? Enggak kadang lek ora 20 yuta 30 yuta. Nggih napa mboten? Lah wong pengajian penake kaya ngene lho ana dalange ana nyindene ana selawatane ana dangdutane ana ngajine ya Allah lho kadang lho sik ditawa alah iya mong 5 yuta malah susu akeh hiram ya Allah ngono njaluk buyar jam 7 kuwi dadi intine awake dhewe urip ning alam donya ora suwi. Ayo belajar dadi menungsa sing bagus. Bagus budi pekertine, bagus tata kramane, bagus akhlake, bagus ngibadah. Luweh-luweh tambah tuwa, ayo padha didandani. Sedayane, kesaenane, kersane kita sedaya sami-sami dipun paringi mulya kalih Gustine. Awake dhewe iki menungsa sing akeh dosane, mula ayo padha tobat. Astaghfirullah Rabbal Astaghfirullah minal Rabbi zid ilman nafi'an wa wafiq
amalan shalih. Allahumma sholli ala Muhammad. Bulan Muharram menika ugi dipun wastani bulan yang memiliki peristiwa penting bagi para nabi. Dungane para nabi menika kathah ingkang dipun ijabah kalian Gusti Allah wonten wulan Suro. Di antaranya wonten Kanjeng Nabi Adam alaihi salam. Ketika nika Kanjeng Nabi Adam kalian Gusti Allah dipun pisahaken kalian Ibu Hawa. Napa Kanjeng Nabi Adam kok dipisahkan kalian Ibu Hawa? Keranten Kanjeng Nabi Adam wonten ing swargane Gusti Allah kalian Ibu Hawa menika piyambakipun tergoda oleh bujuk rayu setan. Ketika Allah Subhanahu wa taala menempatkan Kanjeng Nabi Adam di surganya Gusti Allah, Kanjeng Nabi Adam silahkan dinikmati fasilitas surga. Napa-napa kemawon ingkang wonten ing lebetipun swarga monggo panjenengan nikmati. Napa-napa ingkang panjenengan kersakaken monggo panjenengan nikmati. Asalkan setunggal namung pesen kula panjenengan sampun ngantos nyedeki uwa uwit khuldi. Nyedeki ae ora oleh apa maneh dahar. Kanjeng Nabi Adam manut dhateng ngarsane Gusti Allah, Allah dilalah ujug-ujug. Lah kok setan moro-moro teko. Dilalah setan ngimin-ngimin, penggane setan niki lak ngimin-ngimin to, Pak. Setan niki tenggane ngimin-ngimin. Anak wong poso kok gorokan krasa asat. Mari ngono setan nolehno raine menungso. Es degan ngimin-ngimin. Sitoke es joger ngimin-ngimin. Dilalah wong lanang sing ngelak, ana sing ngimin-ngimin setane maneh rondo ngimin-ngimin. Akhirnya setan iki nyedeki Kanjeng Nabi Adam. Nabi Adam, jenengan mboten kepingin tah? Napa? Jenengan ngelak mboten Nabi Adam lho, ngelak. Tapi kan sedaya sinten swarga niki kan sampun panjenengan nikmati. Jenengan sampun nikmati wedang jahe, jenengan sampun nikmati teh, jenengan sampun nikmati pokari, njajal tak pilikane. Bismillahirrahmanirrahim. Enak Cak Bas njaluk ah. Oh mboten. Niku jenengan sampun nikmati sing wonten teng surga panjenengan sampun nikmati sedaya. Tapi niku jenengan dereng nikmati padahal niku buah paling enak, paling uang dipun tingali mawon buah teko penampilane seger bunder jelas enake. Ngapunten Pak, sing seger bunder niku kan insyaallah enak to Pak. Buah maksudnya buah. Bapak-bapak seger bunder remenane napa Pak? Buah napa Pak? Kados napa Pak? Seger bunder napa Pak? Semongko kok buah dada piye to? Buah semangka, semongko jare arek-arek jodoh. Bunder seger. Selain semongko napa malih Pak? Melon. Bunder seger. Selain melon napa malih? Hah? Napa? Lho kok kates? Kates iki lonjong. Senajan seger tapi lonjong. Pinter jeruk. Bunder seger. Akhirnya Kanjeng Nabi Adam lan Ibu Hawa terpancing kalian bujuk rayune setan. Oh niki sampun kula tiliki, wah enak Kanjeng Nabi Adam krau. Wah seweger ati pas panas-panas. Jenengan kepingin kula kodhotaken. Akhirnya jare Nabi Adam, iya sih jajal tak niliki. Ancen mek siji tok iki aku sing durung tau niliki. Kanjeng Nabi Adam lan Ibu Hawa akhirnya dahar. Lah, Kanjeng Nabi Adam dahar setunggal dilalah. Begitu teko gulu, lah kok mandek. Mentole ndek gulu. Dadi jenenge kala menjing Cak Bas kok kala jengking, kala menjing. Halek kala jengking lak yo nyengkel ngono ta. Kala menjing. Sing kete sampean mentel-mentel ndek gulune iku lho. Lah iku jenenge kala menjing. Nah, lek sing kala jengking lak kewan sing metu sungune kok
kala jengking. Nabi Adam dahar setunggal mandek mentol ning gulu. Lah tepak nang Ibu Hawa, lah kok dahar kalih. Teko gulu lah kok babas. Nangisor mandek mentole neng dodo, Pak, kok neng susu piye to? Neng dodo. Kok neng susu? Dodo kiwa tengen. Baru lek dodo kiwa tengen mentol kuwi jenenge lek mentol siji su. Lek mentol loro lah Kanjeng Nabi Adam mentole setunggal ning gulu kala menjing mang. Lek Ibu Hawa mentole kalih mentol nah, ning dodo. Begitu ya Allah, sampun dahar wa khuldi ya Allah. Kanjeng Nabi Adam lan Ibu Hawa baru kelingan, ya Allah kula ngelanggar laranganipun Gusti Allah. Akhirnya Allah Subhanahu wa taala ring kesing cariyos mengeluarkan Kanjeng Nabi Adam dan Ibu Hawa saking swarganipun Gusti Allah. Hidupne Kanjeng Nabi Adam dan Ibu Hawa pirang-pirangane atus tahun dipisahkan Kanjeng Nabi Adam dan Ibu Hawa. Setelah beratus-ratus tahun Kanjeng Nabi Adam lan Ibu Hawa ndonga dhateng ngarsane Gusti Allah, akhirnya kalih Gusti Allah dipertemukan, dongane kalih Gusti Allah dipun kabulaken wonten tanggal 11 wulan Suro. Mboten namung Kanjeng Nabi Adam kemawon, banyak kanjeng Nabi yang lainnya, ada Kanjeng Nabi Musa, ada Kanjeng Nabi Nuh, ada Kanjeng Nabi Yusuf, ada Kanjeng Nabi Lut. Ingkang pundi piyambakipun dimakan kalian iwak nun. Dadi wekdal niku Kanjeng Nabi dipun tedha kalih iwak nun, dadi ana ning jerone wetenge iwak. Jerone wetenge iwak menika piyambakipun ngrasakne peteng dedet. Sing pertama ngrasakne petenge ana ning jerone wetenge iwak, sing nomor loro ngrasakne petenge wengi, sing nomor telu ngrasakne petenge ana ning segara. Iki peteng dedet iram. Akhire Kanjeng Nabi ndonga dhateng ngarsane Gusti Allah, "Mbah, iwak niki krasane wetenge ngrasakne lara." Merga donga sing diwaos kalih Kanjeng Nabi niku wae. Diwaca dongane temenanan, iwak wis mulai kepanasan wetenge. Golek tombo ngalor ngidul ora ketemu. Iwake akhire golek apotik gak nemu. Jaman nika weteng kok mual mukuk-mukuk panas gak karu-karuan. Iwake ngidul nganti sendang biru, golek apotik gak ketemu. Golek dukun pijet kan kok. Anake dukun bayi tok pas iku. Dukun bayi kan kanggo bayi, lha wong iki wetenge iwak kok. Mari ngono sampai nang ngulon pantai Prigi gak ketemu. Akhire iwake kesel, lah lajeng dipun utahaken medali pun wonten tanggal 11 wulan Suro. Jadi sing sapa wonge menyia-nyiakan bulan Muharram niki termasuk orang yang rugi. Juga barang siapa yang menyia-nyiakan masa tuanya atau masa sekarang lebih mementingkan urusan duniawi daripada urusan akhirat, maka dia juga termasuk orang yang rugi. Awake dhewe ben ora rugi teman-teman, mulai sak mangke ayo padha ditata. Bapake ngandani nang ibu-ibu, wis cukup awake dhewe oleh buru donya sak mangke. Ayo padha ditobati dosane awake dhewe, njaluk sepuro nang ngarsane Gusti Allah. Ayo padha didandani rumah tanggane awake dhewe iki, anak-anake ayo padha dituduhna marang barang kaapian. Muga-muga anak-anak dadi anak sing saleh-salehah, tur muga-muga awake dhewe iki iso dadi menungso sing oleh ridho saking ngarsanipun Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Aja dadi menungso sing angkara murka. Manungsa angkara murka niki sing dos pundi? Menungso sing namung buru kenikmatan tur kebahagiaan duniawi mawon, tapi ora gelem manut marah sing maringi kebahagiaan lan kenikmatan. Sing maringi nikmat Gusti Allah, maringi kebahagiaan Gusti Allah, maringi sedaya kemawon Gusti Allah. Karepe katene duweni sak
sakabehane tapi ora gelem manut marang pangerane. Iki jenenge tandane menungso sing murka. Jaluk sugih, jaluk penak, jaluk urip ayem, jaluke urip tentrem. Tapi kongkon sembayang, angele ora karu-karuan. Kinten-kinten model tiyang ngaten niki ten mriki tasik wonten napa mboten? Wonten napa kathah? Oh, iki. Jaluk uripe adoh teko masalah. Tapi nuwun sewu, dikongkon poso Ramadan, malese ra karu-karuan. Ora tahu gelem melu poso, tapi ketika riyaya kurang seminggu padha sibuk lomba ngecat omahe dhewe-dhewe. Melu riyaya, melu salam-salaman, melu ngecat omah, tapi kewajiban poso ora gelem dilakoni, tapi kepingin oleh urip mulya disayang Gusti Allah. Teko endi dalane? Iki jenenge termasuk wong sing angkara murka. Kepingin urip mulya tapi anak ora dididik, dituduhne marang barang keapian. Anak sore pamit ngaji nang bapakne wis kopian, sarungan, klambenan takwa, nyangklong tas. Ah, salim Pak. Lho, tenandi le. Lho, ngaji ta Pak? Lah wong iki wis jam 5 dilungkas maghrib, Pak. Lho, malam minggu saiki le. Apa Pak? Wis delen tase, wis kopiahe delen, gak usah ngaji sik saiki. Pelok bapak ae nandi brot. Anak dipenging budal ngaji tapi malah diajak budal lah iki wong tua iki malah kudu nduduhne marang barang keapian. Dadi wong tua sing bersyukur ketika anak sregep ngaji. Anak sregep ngaji, ya Allah, lo larang regane. Nggih napa mboten, Pak? Mulya uripe iki sing bisa narik wong tuane sok lho dadi jembatane wong tua mlebu nang surgane Gusti Allah. Mula aja dadi wong sing murka, wong kepingin penake tok tapi ora gelem nglakoni perintahe sing kuwasa. Ajakane Kanjeng Nabi ayo kabeh padha dilakoni. Nang Kanjeng Nabi kadang ya rapati manut babar blas. Dijak selawatan angele ra karu-karuan. Dijak pengajian ya Allah, ya angel aja-ajaane jare lek pengajian selawatan iku campure wong sepuh-sepuh ambune remason. Tanggane kadang ngampiri, ayo budal nanti pengajian, aduh, sel, atuk, ambekan lek pengajian kuno campuri wong tuwek-tuwek ambune rasot. Mene ae lho, elok aku, ora usah budal riko. Andi, mene campure arek nom-noman ambune lenga serimpi, lapo brot. Ya Allah, semangate kalau hiburan ora karu-karuan tapi begitu dijak ibadah angel enak wudu hilal. Iki ayo padha sing tobat. Ningali hiburan monggo. Panjenengan arepe ndugeni bantengan, keranten panjenengan seneng brotan. Panjenengan kepengin mirsani monggo. Mirsani orkesan monggo. Mirsani hiburan napa kemawon monggo. Tapi ojo ngalahne kesenengane panjenengan nyedekne awak dateng ngarsanipun Gusti Allah. Ojo ninggalne salate, ojo ninggalne ibadahe, terlebih kudu pateng maneh nglampahi ibadahe. Zaman sak mangke bocah-bocah menika ndamel lirik kados ngaten. Dolarku ayo ngatoi dosa tumrap lakune molimo dadi larangan agama ayo dok iman saro ati supaya dadi suci nglakoni urip kang mukti uripmu dadi bukti sing nyata dadi sangune seda angen-angene mlebu ning surga mati
matine tanpa disiksa mulane nurut marang tuntunan saking nabi pungkasan. Allahumma salli ala Muhammad. Lepete lirik kala wau. Mula padha kuwatana iman sero ati supaya dadi suci nglakoni urip kang mukti. Lho ta, nglakoni urip kang mukti. Uripmu dadi bukti sing nyata dadi sangune seda. Urip niki dadi bukti nyata sangune wong dijukuk kalih Gusti Allah. Nggih napa mboten? Lek uripe nglakoni apik, insyaallah jenengan dipun pundhut kalian Gusti Allah. Ya Allah, banyak orang yang bersaksi bahwa jenengan itu adalah orang yang baik. Leres napa mboten? Uang kok apik temen akhlake, nang tangga apik, nang dulur apik, nang kanca apik, nang sepadaning manungsa apik, ya ibadahe tekune ora karu-karuan. 5 waktu mesti budal nang masjid nang musala. Mari ngono ben ana acara napa-napa mesti nderek tahlilan dibaan manakipan pengajian sholawatan mesti teko. Mari ngono ya Allah, saumpama mara sapa-sapa ana siaran innalillahi wa inna ilaihi raji'un ing enjang menika sampun dipun pundhut kalian Gusti Allah Bapak Purnomo saumpama. Wonten apa mboten namine Pak Purnomo? Mboten wonten nggih? Aman. Pak Purnomo wonge kelakuane apike selama ning alam donya nang pangeran apik nang padha menungso apik jelas. Wong iki lek ditinggal karo Pak Purnomo jelas kaget. Ya Allah, sapa sing ganok mang Pak Purnomo? Lho alah. Lara apa? Asline wong iki larane ya wis suwe tapi rapati dirasa. Masih lara ngene iku ana tangga repot apa-apa ya mesti wong iki sregep ngewangi. Pak Purnomo iki wong iki ora pilih-pilih, tangga sugih ya direwangi, tangga ra duwe ya direwangi. Pak Purnomo iki ya Allah, wong jan loman. Saking lomane lho, ya Allah, kadang pitike tangga barang ya dipakani. Pak Purnomo iki ya Allah, wonge saking lomane, ngono kadang duwe gedang sak curung ngono ya sing setengah curung dikekno tangga. Pak Purnomo saking lomane kadang sampai bojo-bojone iki ya dikekno nang tangga, ya Allah. Pokoke Pak Purnomo iki wonge jan jos temenan. Tangga kiwa tengen merasa kehilangan, ya Allah Pak Mo. Saya bersaksi Pak Mo kalau panjenengan itu orang baik. Mudah-mudahan panjenengan diterima ibadahnya kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kuwi lek wong apik ketika meninggal dunia namanya
akan selalu dikenang kebaikannya. Leres napa mboten? Niku uripmu dadi bukti sing nyata dadi sangune sedo. Tapi seumpama kelakuane nang tangga ya Allah liyane ngrasani gak tau ana apike wong liwat, gak tau ana apike sak ketoke. Pokoke sing ketok apik mung karepe konone dhewe. Sembayange angel, ngajine angel, ketambahan wonge mau. Pite ora karu-karuan. Ya Allah, lek iso panganan paribasan dipangan mutah lho dipangan maneh. Pokoke wong wis super ditera karu-karuan. Nang wong tuwa ya nyentaki, ya maneni. Nang bojo ya kerenge gak karu-karuan. Nang bojo ora tau belanjani, malah bojone diporoti. Nang bojo ora tau menehi, ora tau ngekeki, lah bojone dijaluki rokok. Kinten-kinten wong model ngene iki ning codo apa sik ana turahane? Wonten, Bu? Wonten bojone sinten? Ari ngono dilalah. Ana wong mati ra gelem rewang, ana wong sunatan, ana wong mantu dijaluki tulung ya ora gelem teko. Ana apa-apa kegiatan apa-apa ya ora tau ketok irunge, bendinane mung ngadu pitik. Tok, lek gak ngono ning omah nyekel HP ngeslot. Menenge ning perapatan omben. Ngalor ngidul liyane nggawoni bojone wong. Mari ngono dilalah bar subuh mau kok Pak Purnomo mati lah kok saiki bar zuhur ana siaran maneh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ing siang menika sampun dipun pundhut kalian Gusti Allah tukang son ono saumpama contoh Cak contoh nggih mboten usah wedi ngapunten niki mek contoh. Dadi contoh iku ya iso ora. Temenan saumpama ora ya alhamdulillah. Saumpama iya ya ketepaan ngono. Saumpama iya engko kabarono ngono rasane neng jero kono iki kaya ngapa ngono ya. Ya Allah. Mari ngono ana tangga takon, sapa mati? Tukang son. Hah? Tukang son. Tukang sone apa? LCR. Wah. Loh, gek lara apa? Kaya ora lara to. Ambengi iku lho wong ya ana ndek pengajian. Wong iku nunggu ndek operator malan wong iki karone sis kaduguyoni guyang-guyu lah kok beduk mau mati. Lara apa gak lara? Belas wong iku. Tenan gak lara. Wong iya seneng guyon gak lara. Mari ngono apa jarine kebrebeken sone mati. Oh alah. Sepele tibake. Ya Allah. Aja wedi lho Cak, aja wedi. Tenan. Ngene iki ora usah kepikiran, ora usah dipikir. Wong lek mikiran gampang darah tinggi. Aja santai. Wong lek kelakuane apik, akeh wong yang merasa kehilangan. Tapi nuwun sewu menawi tiyang niki adoh saka ngarsane Gusti Allah, ya kuwi. Dadi malih wong tangga kiwa tengen niki tidak merasa kehilangan. Gajah mati meninggalkan gading, manusia mati meninggalkan kok hutang. Nama kok meninggalkan hutang iki. Manusia mati meninggalkan nama. Maka selama hidup di alam dunia ukir nama yang baik. Niku mula padha kuwatono iman jero ati supaya dadi suci nglakoni urip kang mukti. Uripmu dadi bukti sing nyata dadi sangune sedo. Termasuk dadi bukti sing nyata kagem sinten kagem garwa. Apik marang bojo. Nang bojo sayang, nang bojo cinta, nang bojo tanggung jawab, mengasihi, mencintai dengan sepenuh hati. Lho, Masya Allah, dadi bukti lah ancene bojone iki wong sing apik, sing lanang mati, sing wedok akan merasa kehilangan. Nggih napa mboten, Bu? Nggih. Bapak, datang ibu-ibu sayang napa mboten? Sing jawab kok Basori. Sampean duwe bojo apa urung Cak Bas?
Duwe ya Allah, Cak Basarin duwe bojo. Jenenge sapa Cak Bas? Sintiang. Bojone Cak Basari jenenge Sintia. Kapan sing rabi Cak Bas? Oh, wulan molo tuh ya Allah, wis muga-muga sakinah, mawaddah, warahmah ya Cak Bas ya. Amin. Sing melok amin melok ngelu pisan. Niki. Pak, jenengan dateng ibu-ibu cinta napa mboten? Kok mboten pati apa selek? Ya niki jawab mboten pati kan mergo bojone ra melu. Bapak, niki bapake pinten? Siji ngapunten, setunggal kalih 3 sekawan gangsal 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. Nah, tiang jaler-jaler 20 niki kula tangleti teng bojone cinta saestu napa mboten? Kok mboten? Niki kataan sing setri lho Pak timbang sing jaler, Pak. Teng bojone cinta napa mboten? Cinta. Sayang napa mboten? Sayang. Cinta aja apa cinta banget? Cinta banget. Kalau panjenengan pancene cinta banget nang bojo, buktekno. Wonten sebuah hadis nyebataken man wassa'a ala ayalihi fi yaumi asyura'a wassa'allahu alaihi sanata kullaha. Barang siapa melapangkan belanja kepada keluarganya di hari Asyura, maka Allah Subhanahu wa taala melapangkan kepadanya selama setahun keseluruhan. Lek ancene cinta temenan nang bojo, aja lali tanggal 10 bulan Sura giatno, gedekno belanjanane. Semakin akeh belanjanane, insyaallah semakin akeh rezekine. Amin Allahumma amin. Ibu-ibu ndang dicat. Ojo lali tanggal 10 Suro. Bengine ndang ngekei kode papa. Untuk 1 tahun ke depan mau rezeki yang sedikit apa yang banyak. Kalau papa mau rezeki yang banyak, jangan lupa tanggal 10 Muharram sini. Kasih uang sama mama. Semakin banyak ngasih uangnya, mama doakan semakin banyak rezekinya. Sing lanang jawab, kalau memang doa istri pasti dikabulkan sama Allah, berarti semakin banyak istrinya, semakin banyak yang mendoakannya. Ya Allah, wis muga-muga awake dhewe kabeh diselametne kalih Gusti Allah, ditohne saking balak lan musibah. Niki jarum jam sampun menunjukkan pukul 22:53. Dadose niki sampun jam 11, kula wau minggahe jam 09.00. Jadi berarti wis pirang jam, sampun 2 jam sudah kula membersamai panjenengan semua. Kalau panjenengan masih kurang dengan ngaji saya, insya Allah mangke saged pinanggihan kalian kula malih di bulan September, di pertengahan bulan utawi akhir bulan Mulud menika wonten Ugra Tani gang sebelah selatan Masjid Besar Codo. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang kawula hormati, alhamdulillah barokah ngaos wonten ing dalu menika. Ingkang pertama, mugi-mugi kita dipun paringi ridho kalian Gusti Allah. Mugi-mugi dipun paringi hidayah. Mugi-mugi napa ingkang dados kekarepan kita dipun kabulaken hajat baiknya. Mugi-mugi anak-anak kita sedaya saged dados anak putu ingkang saleh salihah. Rumah tanggae sakinah mawaddah warahmah. Rezekine lancar, kathah turah barokah. Menawi sampun wekdal dipun pundhut, mugi-mugi husnul khotimah.
Bagian doa kersane dipun aturaken Ustadz mriki kula tak makmum kemawon. Ana punten dhuwur meja mangan kupat gentine sego, cekap semanten atur kawula bilih lepat nyuwun pangapura. Panjenengan jangan beranjak dari tempat duduk dulu sebelum ditutup dengan doa. Ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.